Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki dhisik persiapan arep kocek jagung guys. Arep kocek jagung nggih, tapi iki ora nggone anak lanang, iki nggone mbaone wong liya. Dhisik iki melok piye ya guys, melok terjun ngono lho. Maksude nggone anak lanang kan urung mulai. Mucuki yo urung, ndoh-ndoh yo urung. Lha iki persiapan contohnya guys. Segone sak manci. Iki Pak Suki gak melok guys ceritane ya. Pak iki nang omah, ngurusi omah. Apa nek digo dhewe ya? Lho lah, kowe nek metu gak iso. Nah, aku nggo motor dhewe. Iki nggo sayur blendrang guys, sayur semur. Ya, kuwi banyuku wis nganu kebak kurung sing ning cucian ku ben terusno dinda karek bilas karo ngering iki. Ae cek sinau cae. Ya kayak jam 5 pagi guys. Masih jam 5, tapi biasanya persiapan kabeh. Iki mau yo iki mangan guys. Entung-entung teri, terong tis karo tempe, tomat, godhong dondong. Wah, wis mantap iki. Yo ning baon iki mbok mam karo apa wae. Nek mam ning baon iki seger guys, enak. Baturi ketoke saloke iki do mangkat kabene diceluk-celuk. Yang gawe gembreng bareng sapa? Kudu ngene nggawa sayur. Nek karo nggawa dhewe iki. Terus nek luwih barang sing gak tau. Karena teko kuwi kok paling dono aku kok Mas. Lha mbah buku jere mak yen mulane lah yo nek ben elik iku mak aku. Tripote wis guys ngono nggih. Tak noto kuwi. Alhamdulillah guys iki arep mangkat. Jek repet-repet. Karek ngenteni adik dhisik. Golek rezeki guys. Golek rezeki. Lah, kowe gak melok ya, Dok? Biasane kowe yo melok ngono tak goncakno piye? Sesuk ganti ngene Mbah Dok, guys. Saiki nggone wong dhisik. Sesuk ganti ngene Mbah Dok. Ayo Mbah Lani. Sampean ning kene ae kok. Gak awor. Gak. Ning kene gak sapa. Nggone sampean nggone sapa, Mbah? Lek yo ngasih, Dok. Ngene yo ngasih. Heeh. Aku rak ngene lek sih rayeng. Heeh. Wis wis diundhahi jare. Mbah. Napa kake? Lah yo Makpar melok mlaku aku. Lho lah aku poroh mbaone nek gak enek bature. Pak Edian apa penggo cek? Lho lah Pak Edian gak ngusuh. Aku ayo mlaku metu kono.
Nek Median yo ayo mlaku barengan. Ayo nek nggo motor sik wedok-wedok dadi mlaku, Median kan rara-rae. Iya nek Median wis tau roh kono. Kir anu. Ayo, Mbak, lho kunciku mau tak ganti. Aku iki tak desak wis kok. Tak desak. Bismillah, motornya tinggal, guys. Mas, sampelku mbok gawa lho ya. Sampean dhisik, Mbak. Aku Ya, Mbak sonteng. Sing nggo mburi kan. Ya mergae loro-lorone yo, guys. Ya mergae golek dhuwit, ikilah yo ngonten ki yo golek dhuwit. Dadi loro-lorone siji gawe loro gawe. Kok antuk rorot. Bismillah. Ijo ki teko nggone kono lho kok. Sing tau roh ki sampean kok. Iki lho Mbak gembel cara awake dhewe rene apa gak nek motor beat gak yo nesek-nesek tenan. Iso mlaku yo ora iso. Lho, lah lek har apa gak melok? Wah, lek hari gak melok kok tiwas tak hitung. Lho, lah kowe nek kene lah. Sampai apa tak terak-terak. Jere iki nggone Mbah Supardi rono mang lho sampean ki ngenceng rono kok malah melok anu trene. Mangi jane sampean nggone Mbah Gangsar pi rono, Ju. Kok malah melok nerak-nerak kene iki. Kene mlaku kok golek terjangan. Gaun tapi cedak omah ini. Lah yo wong lanang nesek-nesek ngono pun aku wis terus terang rawani pokoknya. Mending mlaku lah. Jane iki nek dhewean ngono yo iso Mbak, aku wedi nek lang grembyong iki nggo gembreng nggo marek-marek ngene. Wedi aku. Paling nek awan ngono wis keset yo gak. Alah nek iki malah parah ki ngidul dalan sing arah Mbah Pomo walah nemen tenan lho. Anggek mucuki, Mbak. Mbah sapan ya? Neng gembrengku ning jero blekku mang enek todo sih bareng lho, Yan. Aku ki goleki sayuk cilik iso ora nemokno ndek bengi kok. Iki Yan ketok iki jagonge. Tak kira lek har barang Sing sapa, Mbak? Duh, lah iya Pak Jan emang dek keri piye emang? Iki sing ngerok kok malah gak rono lho. Piye? Yo ngasih ki yo sertower kae rono Yan. Berarti iki ngidul. Jalan ke Magersaren no? Iya, kok terus ning kok rono. Piye lah iki? Konsepnya piye? Sesuk bingung iki piye iki. Anu ning Pasar Ji ya? Iya. Iki lho rono. Lah, ayo. Luwah-luwah kae yo. Lho, lah iki rono iki motor apa iso iki jutel ngono, putel. Iso Mbak sih. Masa iso? Oh alah, yo alah mbah wis ayo anut. Lah Pak Jan kari. Iki apa? Mosok wong telu keri bareng. Lah iya kok bolo telu kok. Ben dhisik. Iki lantas sik kowe. Ayo Pak Jan sampean dhisik. Kidul ngulon. Minggu ngidul terus ngulon berarti ya bener iki. Engko terus ngulon, aja rono. Ya tasik,
Lah iya. Urung Mak Edian ki wis pernah Pak Jan tapi lali. Lah iki delane gak mengkok gitu iki. Betul keluar ngono iki, Mang. Kalau keluar kalau Dek keluar. Jarene iki ya rono lho, rono terus ngulon. Ya entar Jumadi. Potong lho. Cepet kok. Lunyu kok. Kandhani kok aku makane gak wani Pak Jan. Mending motorku tak tinggal lah wong lanang e koyo ngono. Wong wedok malah. Mbah piye guys iki arep kocek kok kelangane nggo nggon. Sing apal ki Mak Edian tapi wong lali. Lah ya pengarepe iki suhune nganu suhune. Lali. Balik. Kandhani cutel Mang mulai tak omongi cutel iki lho ngidul. Bener iki ngidul lho. Kok iso. Walah mbah guys. Konsepe piye iki yo? Konsepe piye gak roh guys iki. Bingung hubung-hubungan puter-puteran tekan kono balik rene. Iki bener ngidul ya. Nek diweki arahan sing duwe iki ya bener ya niki ngidul terus ngulon. Walah. Pak Ener Mang sapa sing ngomongi? Gak ya sing duwe Mang. Pak Ener ora mandek Dek. Ya bener iki lho. Nek omongi Mbah Lani mang yo ngene, kan tak jak wonge. Lah nek mengko ngidul ngulon ya berarti dalan iki terus ngulon. Kok iso? Mbah. Bingung ya, guys. Kabeh nek urung roh nggone ngene iki lho. Bisa repet-repet wis di ubeng-ubengno. Olahraga. Bontote aboten bontot. Jangan ngomong, guys. Bontot. Aku nggo sayur semur. Karo tong-tong teri. Lompong. Malah karek. Jenglang Iki ngulon berarti ya. Iki nek nggone yo ngasih rak rono, sing arah rono. Iki ngulon berarti gak bener. Iki penunjuk jalane genten dhisik iki, guys. Ora roh tapi yo iki nek bingung yo. Mbok. Kandhane kok ngene ape mbok gorene, Mbak? Tewas dadi gaene wong lanang-lanang iki mong cara mono. Kayak yo. Cara motore digorene dadi gaene wong lanang-lanang, guys. Oh, halah. Pengawal ngono ki ndak. Kae montore ben dhisik piye? Montore ben dhisik. Mas. Nyimpang iki. Ketaran iki terus enek apane, Yan? Enek kuwe apa nek apane? Terus kira terus buat air. Terus apa lah? Oh alah, lek iki sik dulure berarti. Lho iki terus apa, Yan? Sing omah lek kasno ngetan. Bojone kuwi lho sapa? Sapa Mbak bojone kuwi lho sing anake tunggale mek siji tok, lek Saruji. Gak ya, mantune lek kuwi. Sampeyan iki gak apal, Mbak? Lah iya, gak yo mantune kuwi ya nek raine tak ngerti mang lho ya nek gak salah. Sing wedok ki sapa leh jenenge iki ndak Dartik ngono apa sapa? Baturku sekolah TK tapi yo ya Allah, iya Mbak, aku ki nek bature ngene seneng. Lah bojoku ki ape ngeterno malah cara ngeterno gak yo percuma. Wong teko kidulan wis ndang gowo lah montore. Mlaku yo oke. Aku ki merga wong akeh senengi Mbak. Semangat ngono lho. Aku dingenekno Mas Arif kok. Ya Allah, Dek. Semangat mek sok ngene, Dek. Golek gembreng ki teko Bapangan, blek lho. Lha ora duwe, Dek. Lha ora duwe lah Mbah Kong duwe loro ning Baon. Lho kono Kang. Walah ning kono ki enek. Lho Pak De iki sak tuku. Pak De bangunan ki nek jemaah nek sore tutup Mbak. Ngene Pak De iki.
Iya, nek Jumat iki nek sore tutup kono wis. Jaya Abadi ku yo. Heeh. Jam 5 sore tutup. Lho, ndek sore walah aku apa ya wis jam 5 kuwi untuk golek dadi jam 5 wis tutup. wis tutup. Aku yo gak roh nek nggone jari kuwi enek. Era lho akrak toko bangunan ngarepe Jesi kuwi ya. Wis sipan ngene Kang sipan. Yo, Wong nggone Pak Dik. ning kono. Jam ngono kuwi nggone waris ini ya nek jam. Alah, diomongi alah mbah kuwi yo karo golek apa mbek pur ngiras-ngiros ngijolno tabung barang kok. Iki. Lho, gak wis berarti kocek iki ya? Lho, endi ya ndek iki wae wong iki maksudmu piye? Ya iki ning urung bar. Ya iki ning urung bar. Mang ada mak kon ngaleh ngono. Iki aku kagak melok ijar iki. Ayo kok. Ya berarti kon ndi Mbak kene? Kae jek ya kae. Kono. Kok kono e? Kon ndi? Wates-watese gak arah iki. Lah iya, lah nek iki watase gedang kae Pak Jan. Wedang teh. Iya sak merono paling sak mengisor rono. Ayo kondi ayo. Sementara Lho, lah kuwi wis enek wong sapa ning kono? Kae. Lho iya Ya, lha kuwi wis enek wong kocek kok. Lah kok tiwas diparani nang kene ke oman apa-apa iki? kowe kalau sing nggawa kamera kae lho. Piye? Heh? Otak apa ora kowe? Lho. Maksudnya piye? Ora ngurusi sake nek melok otak apa ora. Yo. Yo dibagi sak gendel lah kok iso. Lah gak digawakno aku, Mang. Jawabno lah iya iki. Kok tak tekoki Mbak iki mesek ora. Kalah mbah wis gak ngrekeni aku. Lah lek iki mah juga nggo sak. Telas ake. Walah ning kono entek. Ya wis ayo. Monan kuwi Yung, Yung. Ya wis. Saumane. Bismillah ki engko ngebek iki, Mas. Matur suwun kok. Karo dolanan iki, guys. Lho, lah iki lek walah lek trio iki ya, Mbak Trio. Walah layak man. Iya. Oh, Wah, aku seneng ya nek kon rak-rak. Lah iki wis wong akeh ngene, Rek. Jagung iki lah. Sampai teko ndi iki? halo. Lah kuwi 4 barang. Ora yo wis ocekan pokoke. Berarti sing urung ocekan iki tok lah paling. Iki sak mrono kuwi patek gedang kuwi. Ngono kae gong. Ayo Yan, ngulon Yan. Ayo ngulon. Budalem ya apa hebat iki, Mang? Alah, gek lho. Wis barang Mbak Sek. Iya. Wis tenan apa ora ngono? Lho, piye rek gak tenan ki aku mendino ning Tegalan terus rek. Ora tenan ki lho. Alah. Yo mergae yo ngonten. Wong kono dhewe Nek trimo nerak-nerak ngonten tok ngene nggo apa hebat kok. Mending tang melok kocek ya, guys. Kok darani tenan apa ora iki piye toh maksud iki? Ya tenan. Yan bleku mbok gorone ya. Loh, Mbak, Mak Dian ndi? Oh melok bojone. Loh, rono. Ya wis. Tak nerjang kene. Nerjang ning nggon tengah-tengah jagung biasalah. Ya Allah. Ketuk bolone kabeh. Ndian, nebok ndian. Iya, Mbak. Nek yan nganuku apa, Mbak? Nganuku apa? Mbak. Bismillah, guys. Mulai kocak. Bismillahirrahmanirrahim.
jagung guys, mantes-mantes. Gede. Ya, kucing ora kuwae, ora mrembleng. Ora berbadian ki nek iki ae. Lawannya ora kuwae. Koncone iki berpencar dhewe-dhewe ya, guys. Do golek nggon dhewe-dhewe. Alhamdulillah, guys. Jam 8 Mbak anggean. Jam 8 desih wis entuk 4 karung. Alhamdulillahirabbil alamin ki leren ngombe. Terus lanjut, guys. Alhamdulillah wis entuk 4 karung. Kayak Mbak Sum ngajak pindah ngisor kae. Kono. Desih ning kene untuk 4 karung iki. Tapi posisi iki wis bar pindah ngisor ya, guys. Alhamdulillah, guys. Wis rampung. Desih untuk 6 karung. Untuk 6 sak iki dolaran sarapan, guys. Urung sarapan desih komah ya urung sarapan. Iki jam 9. Jam 9 wayahe sarapan, guys. Awake ndredeg lemes gemeter dirubah ae. Kae bature dolaran ning sonongko. Udah sarapan. Engko terus pindah lokasi. Kene wis rampung terus pindah lokasi, guys. Waduh lah engko. Pindah lokasi. Dolaran sarapan. Ayo laran sik. Lah ndi rek mok wong loro? Heh, lah tri? Loh, walah, enek kelang-kelange apa ora iki? Enak, doyan kangkang. Sarapan, Mbak. Lah ya aku dhewe kedrok, Pat. Oh, kowe yo aku.
Kowe yo melok Keder. Walah aku ki bendino ning baon ae kok. Sing ra roh ki sampean. Aku apik kowe iki, Mbak. Lah ya jarang roh sampean. Ayo sarapan sik. Ayo sarapan sik, Tri. Sarapan. Bojoku mau sarapan porong ning ndi wonge? Loh, musung, Dik. Ayo apa gak sarapan sik maksudnya? Gak sarapan sik. Alhamdulillah, sik bontorku tak budaya. Jam piro ya? Jam piro ya? Jam 09.00. Alah ya Allah, jagung isine banget. Ki lho njaluk sego beras aku. Kejagung kayak kuning. Wis gagih lho. Es sing duwe emang ndi? Iki lho. Oh iya, lah banyu es kuwi ya? Oh, gak ning portal loh. Satu bila, tak kira ning portal yo ilang kok ese. Kalau nganu lalap kacang nek ning galeng Gini jenengan lek. nggonku lho kono. Kilo sayur ki lho. Kok ada nganu ki kok. Nggih. Sarapan ke lek rawing kok bareng-bareng rono. Ya aku pe sarapan kan ning gubuk segoku. Oh alah Mbak iki toh nek Mbak iki roh aku ki tapi gak roh jenenge. Alah ya ya. Jenenge Ini ndak sik roh rego kendi. Ayo melok sarapan ning kene lah. Ayo Mbak. Ayo sarapan kan Iki kacange ijo iki lho rono. Ya ndang sarapan. Ya aku pe sarapan ki lho. Niki sarapane kok disoteng ya, Cah? Nggih. Golekno dhuwit. Karo ngonten Golekno lek. duweke. Kobil Sik sing nganter gorene. Engko nek menawa nek wong ngongkon neh ngono. Ayo lah. Ayo Dek, gak sarapan ah? Nggih, Sarapan kula ning gubuk segone ning kono digawa Mbah Larang. Iya kae lek di ya. Lek di sarapan sik. Kene lho bareng-bareng. Aku ngejangan. Iki aku yang nggowo Dek. Ayam. Empuk yang nggowo. Lho sambal kepriye mbek jagung? Banyu es mong ndi? Teri ambek jagung. Iki lho Mbak, iki lho tong teri aku bendera Tapi keti. jagung gak enak. Sing sambel tempe. Adipun ceblek ku yan. Nek sarapan? Iya aku tak tangi. Sarapan nek ning ora-ora ki ambek apa enak, Guys. Iki mek sego korek. Gak lek, udah panas. Yan. Kok gak sak bundar kae? Loro iki lho. Nek jagung Mbak. Aku lagi nyak. Kok Campur sego jagung lho. Sing wis kalong iki yo. Ya urung kalong ah. Pak, kita unjuk jangan ah. Iki lho. Jangan ngono. Aku ndek isore mbok tapi urung tau cek. Tak entuk pas cek. Itu kok tempe. Gone iki terong lho ati. Ora mangko diparo wong loro ambek aku. Ya lho Mbak, iki lho ambek sego jagung gak Mbak. Kadang gak jago ya, Pak. Ya ratuku nak ngaret iki apa? Aku ora tau ngaret. Anakku tak pangan Jupuk sego beras sampean. Iya iya. Jupuk Mbak. Belum gelem berasnya jupuk aku Untuk tak watang tangi ki aja. anu kakasen Mbak iki. Makane kok tambah kowe kasan dadakno motor. Iya. Iki hasil bukotnya. Anak godhong-gedhong. Ayo do ajang godhong-gedhong. Monggo guys sarapan guys. Oh iya nek gedang ah. Lah aku ndek jangan lompong. Macam-macam guys lawoe yo. Enek jangan lompong, enek apa jangan semur. Enek sungkung bindang sing kates kaya prasmanan. Kadang ngomong kang Pat. Mbok prasmanan guys. Sarapan lesu di. Disapa pemirsane. Endi le kae to. Heeh. Ya ora ya apa ini. Serang ya. Aku dijak omongan dene Iki apa yan? Wong mbah omongan apa wis mbah. Alah, aku itu tak tinggal ngalih nih. Aran dunu. Kapel yo. Lah piye gak dunu tenan. Kayaknya tri lho. Mak kecok kae. Ndok kowe wedi kae lho apa? Wedi syuting ora nyokot. Bisa, iya. Jarene Ora nyokot. Ora nyokot gak lek, gak nyokot juga kalong kok. ya ora kalong ora nyokot. Ayo. Kok wedi lah apa? Jarene to. Tuh, mek sekaku Mbak. Jangan kok buka ya. Kowe teratas kene Tak buka ke lho nek demek. Nyo. Jangan tutup mak. Kerupuk barang lho. Lah kene nek ratas terus teko ndi dutule? Teko mek sapa? Sore pas teko bawah. Amin to ya. Nek ratas. Kalau montore digowo di Kowe ra kene melok cah. Banyak sapa? montore ning kono. Bane kono lah metu kuburan kowe ngidul Ya lah apa? Engko nek Mbah Sadi kono ki kena kok. Ya ora mlaku ya. Iya. Lah kowe nek
apa ora? Ana hidup kok. Lah ketebunan nganu sampean apa goncak aku apa goncak mbak kuwi padha ae lah. Mulai goncak padian. Ngandeng asem kuwi aku roh nek sing rono neh gak roh. Lah kuwi. Lah ra ya ndeng asem ya. Lah ndek asem kuwi motor gorono. Ngono bakso. Ngerti Bang? Mulai balik Aku nek liwat kuburan nek batur akeh wani. aku ngoncak kowe Jung. Tapi nek aku dhewean gak wani aku nek mbok liwat kono. Aku petenge wani dhewean. Gak aku. Iki ngobong kok to ning film payung wani dhewean aku. Nek mbok gacang. Aku dhewean ora ana apa-apa. Aku ning film payung dhewean wani. Aku dhewe lah edak kuburan gak wani. Lho yo nek tunggale aku dirawani kok. Rino-rino lah iki lho gak wani aku Aku matur kuwi Pak Etama ya. Kari iki liwat kuburan iki bali. Ya lah ngono yo mbuh pikiran Lah Mbak. aku kari Dik. Jarane angkat teko kono ndang susul aku tak anu teko kuburan wis gak enak aku balik. Mbak Parang iya ra diceluk ya. Wis gak tau. Aku lek dhewean gak wani ora. Wani dhewean. Aku malah plengan golek ngono kuwi. Nek Rino ora apa-apa. Mbak iki lho imbas aku Mbak. Njupuk lho. Aku nak bengi lho. Aku gak wani nak bengi. Nek Rino gak apa-apa. Lah iki lho. Aku pernah ya Mbak, poso-poso jare mbek bojoku mbak anakku wong telundil lho gene wong. Bojoku iki jawane nilik-nilik nggone mbae, aku yasinan ning kono. Kok waras tiba mak teng ning seng walah wis ra konsen aku masam tahu kuwi aku. Rasane iki kok walah penglengak ya ngaji aku. Diomongi kok. Kendele iki nek mau nek jangan iki. cara menangge deke ngono iki cara ambelure ya ngedusi apa kendel nek teko omah sambil terasi ngono. Bicara apa sing ketol ora macet. Semul, heeh. Itu aku yang bawa tuh. Iki jangan tahu, tempe, kentang. Iki ceritane iki gak duwe pupuk, guys, sing duwe sawah ku. Ini sing sorok nangka. Gak nek bubuk. Mapat. Untuk bro. Untuk 8. Tandurku anggrene dilebokno. Jangan ngomong halo. Sukete ndambokno terus mesin petel Pak Edian. Untuk sak setengah iki terus ndek nang. Mbak. Iya. Ambek kuwi fotone. Ya, sing ndek petel engkane dilebokno terus. Ora-ora wong ngene iki watone rono rene. Ayo apike piye ngono ngono. Nganu Mbak supaya dheweane, komentar dhewe. Cara wis keset ngono lho. Cek sitok seneng. Lah ngono. Kan pas iki. Iya. Kok iki nunjuk aku. Ngono ae. Tapi neker-neker ngene lah ya sikile aku pokoknya sak tekaku. Aku gak tau ning Aku tuh nakal-nakal arep medun sedaya. Maksudnya kan engko nek teko kuburan kan Pak. Lah iki kira wis kulino ning pertegalan. Lah aku gak tau lho, Pak. Aku tau lah wedi. Ya atuk meneng ae gamblok. Penting meneng ae. Aku wani medun lah. Nek elik medun. Nek eli medun ngono ae lho maksudnya. Kuburan dalan iki ya, Dik. Ndak. Ayo medun. Ya motor bis ngono. Ya motor bis aku kok ora, Mbak. Kok nek gak ngono ya kene kuburan lah. Kali aku engko kocang-kocang. Enak metu kali Mbak dipilih ning kali lah ngono piye mlakune itu karo edak. Metu kali ki hidup lho metu kali. Mergake ora asem wae. Ada ambek motor ora, Mbak ngono. Ya ada motor mbok kaya kene kowe rono. Lah kok gak bahaya tinggal motor. Oh ditinggal sore. Nah, motor kok kendalan war kocak ora apa-apa ngedak dalan nek. Mengapa ngeratas? Ngeratas. Alah aku kok malah mumet mikir aku sing ndi ngono tak anu dungokno. Sing Bukan asar-asar ora apa-apa. Kowe nek etan mubeng. Heeh. Kowe saurunge mubeng wis sasak. Ayo. Ayo nanti. Saya parek. Manut aku. Nek aku timbang Pak Mantar udah mubeng wis sasak. Saiki sing penting wetenge wareg sik, Pak. Kok karo aku gampang. Wetenge wareg iso mikir. Plus kopi. Aku sih aku, Mbak. Ndang saksi lagi. Wis ngono ayo, Bes kok. Diajar dhewe. Sak mon kan mau dicikok. Piro kowe? Karo ape pindah nggon kok. Yo sane ngeri tenan. Coba Ora gendelan wis gendelan dicikok san. sing gendelan. Ora usah dicikok calana malo wis talong. Ya kan gombak iki le. Yo wis. Iki lho ning kene. Tak golek kok Ya rene. kok pokok dikok nang duwe nah pokok rono. Kan delok nek, kan delok sak. Lah nek
Mbok kok kene kan gak sandal lho. Ya suntek ki. Ngene rancang diseni kok ndredeg. Kowe kok omah dhewe emplok-emplok ya ndak aku blas lho. Aku kulino nemplok-emplok. Aku kok omah bar mangan. Aku tandur Jong jagung setengah sak lempangan sing median jung. Niku nangi aku. Boleh tau tenan yo, aku ra main. Ndredeg ya aku nek lesu ndredeg ya. Aku keringetku gede-gede nek langsung. Iki Pak apa Mbak Su? Nggih, nggih. Iki Mbak Dani Mbak. Gedang. Walah Mas. Iki yo iwak janganku. Mas aku balur. Aku cek telu. Lho lapar nanti. Iki lho kono. Ndak laparan sih kalau satong ya wis. Aku biasanya untuk 10 ngono wis kondang. Heeh. Nek kan jam 12 sampai 11. Sak entuke ya guys ya. Entuke mergae kok. Ayo nemen-nemen. Harapan. Yo, sarapan ah. Leren Mas, kene lho. Sarapan kene to. Kene jadi lho. Iki lho Lek. Bar masuk lek ini bisa berpola sak gathuke lek narene. Mas yo lek. Tak temboke. Teng gak jangkar. Ya yo. Ora sambel Mbak semekul. Iki lho cuci mulute gedang, Mbak. Yo mukur mangane aku. Nek ora gedang sula, pangane wae telu. Lah gak ditegor, dicupuki ngene. Ditegor iki mangan berat iki sak tegor bedam. Iki lho nang kok ngene, Mbak. Wis marak mangan gedang. Nek kene gak Loro. Itu tak isi tok. Mang. Kok to sesuk dicodot, lagine anak mati. Mbak pamalan rene. Wes manuk rono. utang wis rono. Iki dalan sing lor dhewe lho, Mang, sing bijil melo paling ya. Apa Iki dalan. Gak. iki ngenteni Mbak Par apa? Alah ayo mlaku. Kono mbek selanang. Lah kono mbek sing lanang. Iya. Wong selanang ki Wes kok ronggone. Sing ronggone Mbak Par. Malah Mbak Par gak Indonesia ronggone. tak antenane. Ya. Wong ora ronggone. Aku mlaku iki rene. Padha ae kene yo mlaku Ini kabeh. kira mlaku. Montorku nang lagi. Talanang lanang. Kok Tok iki karo ngusung ngusung iki ya. Dongo talanang. Tapi Mbak Par yo gosek bojone wong kono nggo montor. Saiki kan wis keset dalane. Kan ngono lho. Wong lanang iki wis ngono model. Iki ndek sore ceritane tak gemplek-emplek golek bakul kambil ora enek tak Enek. dang. Dadi sak Kowe tumbu gendan-gendan ngono ae wis. Mbok mang mbok ngono mek sego mbok aku ngono. Wis ngono ae, guys. Terima kasih, matur suwun sangat supportnya, dukungannya. Semua family online dimanapun panjenengan berada, sehat-sehat selalu, panjang umur. Yang ada di Indonesia maupun yang ada di luar negeri, semoga selalu sehat, selalu seger waras, selamat dunia akhirat ya guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.